Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sholatu ala man istahaq. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi. Masih pembahasan tentang kitab Tanwirul Qulub halaman 410. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi fadlil awliya'i ing dalem mertelaken keutamaane pira-pira wali. Wasubuti karomatihim lan tetepe pira-pira kramate aulia minal kitab saking kitab Al-Qur'an, ditulis wonten ing kitab Al-Qur'an, wasunatilan tercatat di dalam hadis. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la haufun alaihim wa lahum yahzanun. Niki wonten ing surat Yunus nggih. Terus alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Ala ngertiyo sira to eling-eling anna auliya Allah, temen satune pira-pira waline Allah iku la haufun ora ana wedi ku maujud alaihim ing atase pira-pira waline Allah, walahum lan ora ana utahi waline Allah iku yahzanuna wong kang padha susah-susah kabeh. Niki cirine tiyang ingkang dados waline Allah Subhanahu wa taala. Punika yang pertama tidak punya rasa takut kejaba kepada Allah Subhanahu wa taala, baik dalam kondisi kekhawatiran terhadap dirinya sendiri saka ancaman misal badhe dipun bejahi, nggih piyambake mboten takut, mboten wedos, atau ancaman terhadap marwahnya piyambakipun nggih mboten wedos, diturunkan jadi ketua. Nah, piyambake menjabat ketua RT. Ya. Masyarakatnya gak terima, terus kemudian diancam. Nek sampean gak gelem ngene, nanti saya turunkan. Dongene iki sing dadiaken bendune Allah. Dia tidak takut hartanya habis, tidak takut orang semuanya lari. Niki nggih cirine wali. Kaping kali walahum yahzanun, mereka juga tidak susah, tidak sedih hati. Baik piyambakipun dalam kondisi rizkinya bertahan sempit atau justru malah menjepit. Gadah duit, nggih mboten susah. Mboten gadah duit, nggih mboten susah. Wali-wali Allah niku nggih sama sekali tidak ada ya kolerasinya dengan babagan dunia. Jadi duit kali mboten duit nggih sami. Sebab nggih sami-sami mboten butuh kalian dunia. Kemudian di ayat seterusnya alladzina amanu wa kanu yattaqun. Oh, lahumul busra nggih. Benar. Lahumul busra fil hayatid dunya. Ajeng wali-wali Allah nggih tentune tiang yang beriman dan bertakwa.
niki maksudnya nyarengat. Wali Allah kok gak sholat, gak puasa. Nah, kecuali memang mereka ditutupi. Kene ono wali Allah sing ketinggalan mboten sholat, mboten puasa nggih. Kita prediksi dulu apakah dia penduduk di tempat kita, mungkin piyambakipun niku musafir. Nah, sholatnya mungkin bisa dijamak, kula jenengan sembut ngertos. Tapi kalau tetangga kita dari dulu nggak pernah sholat, nggak pernah sarengat, jik-jik nggak pernah ngaji, ngomong dadi waline Allah, utawa cilike yo ngaji, ning ora tahu sholat, ora tahu zikir, ora tahu puasa kok ngaku waline Allah. Niki nggih sepalanga kula jenengan sedaya mendel mawon lampun. Suudon kok bener. Lah husnudon kok wali Allah. Mboten iman kalian mboten takwa. Syarat wali niku syarat tiyang badhe mlebet hakikat nggih. Sedawa wonten sarengat lan tarekat. Mula alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ingkang nomor sekawan wali Allah menika ya, akan selalu dalam kondisi kegembiraan. Mboten tahu susah, mboten tahu sedih. Dia begipun menika gembira di dalam kehidupan dunia. Bukan berarti menikmati dunia. Ya, gembira keranten piyambakipun menika bersama zat yang menjamin, yang maha asih nggih punika Allah. Sehingga piyambakipun tansah iso syukur kalian Allah. Kehidupan di dunianya niku piyambakipun disambut dengan menikmati apa adanya. Uga piyambakipun ugi mangke angsal kabar gembira di akhirat nanti, di mana dijanjikan wali-wali Allah nggih menjang tempatipun wonten ing tempat ingkang sangat gembira, inggih punika swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Niki Imam Musonef memulai bahwa kalimat ala inna auliya Allah kangge bikak tentang perwalian. Wa qala andika sapa junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min ibadillahi ibadan. Inna min ibadillah, teman satune iku saking pira-pira kawulane Allah, ibadan ana pira-pira kawula. Ya bituhum kang kepengin ing dadi ibadan sapa al-anbiya para nabi wasyuhada ulan pira-pira kang mati syahid. Ada sebagian hamba Allah yang sampai nabi dan para syuhada pun ingin menjadi seperti mereka. Kila man hum ya Rasulullah. Kila ditanyakan man hum, man siapa hum utawi ngibadan ya Rasulullah, la'allana tuhibbuhum, menawa-menawa kita ikut tuhibbuhum bisa demen sapa kita hum ing mengkono ibadan. Siapa mereka ya Rasulullah? Barangkali kami bisa mencintai mereka kalau kami itu tahu atau kalau mereka itu bisa diindikasi. Kala jawab sapa kanjeng Nabi, kaumun tahabuna binurillah. Kaumun ya kaum tahabuna kang padha asi-asian sapa man binurilai kelan cahayane Allah. Min ghairi amwal, saking tanpa pira-pira bondo wal ansab lan pira-pira nasab. Mereka lah yang cinta karena Allah, bukan cinta yang backgroundnya karena satu alumni, satu alma mater. Cinta yang backgroundnya karena sama-sama pengusaha. Cinta yang backgroundnya karena sama-sama ningrat. Itu bukan. Sama-sama komunitas. Itu juga bukan. Tapi cinta yang karena semuanya itu di background di dalam hatinya karena Allah. Ya cinta kepada dia yang lain. Karena dia yang lain adalah orang yang dekat dengan Allah. Sehingga ia mencintainya agar ia bisa lebih dekat kepada Allah.
wujuhum uti pira-pira wajah kaum iku nurun bercahaya. Ditingali raine nggih ada cahaya. Ya, sehingga panjenengan seketika ningali piyambake sing keton niku sanes duwite, sing keton nggih sanes gantenge, sing keton nggih sanes jabatane, sing keton nggih pangerane. Tiang kok dideleng jenengan kemutan Allah niki berarti tiang menika wonten nurullah. Ya. Berarti tiang menika nggih bagian-bagian daripada wali Allah. Wa hum ngalamana biramin nurin utai kabeh mengkono ibadah niku ngalami mimbarin tese mimbar min nurin saking nur. Benjang tengah akhirat mereka di atas ya kaya teng mriki nggih habiban lah ya ono habibe ono para kiai. Mimbare benjang niku bercahaya di akhirat la yakhafuna idza khafanas ora padha wedi sapa ngibadan idza khafana likane wedi sapa anasu menungso. Nah tiang niki mboten gumunan. Wong pancen tiang menika niku ngerti bahwa sedaya menika kekuatan yang wonten, kejadian yang wonten bukan dari kekuatan dan kejadian makhluknya, tapi kabeh settingane Allah. Paham betul. Walayang zanuna lan ora padha susah sapa ngibadan. Idza khazina nalikane susah sapa anasu menungso. Ya meskipun pun hidupnya stabil di saat manusia labil, kurang sandang pangan, ekonomi pailit gara-gara pandemik, pun ribut mriko mriki, mbok mboten ngaten, mbok mboten niku, mbok mboten neka, akhire uripe neko. Rawahu nyeritakan hu ing hadis sapa Ibnu Hibban, Imam sapa Anas Imam Nasai wa Ibnu Hibban dan Ibnu Hibban nang di fi sahihi ing dalam sahih Imam Ibnu Hibban. Perlu diketahui bahwa setelah kenabian atau setelah kerasulan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika boten wonten malih nabi, boten wonten malih rasul. Sebab Kanjeng Nabi menika khatamin nabiyyin. Maka kita harus tegas kepada orang yang mengklaim atau mendakwakan dirinya sebagai nabi, niku adalah kafir. Sebab Kanjeng Nabi menika akhirul anbiya. Nah, Allah Subhanahu wa taala di dalam menetapkan nabi niki membekali dengan bekal yang luar biasa. Yang kadang dibuat di luar nalar manusia, di luar kekuatan manusia yang disebut dengan mujizat. Niki bekale para nabi. Nah, nabi sampun boten wonten, mujizat niki sampun dipun tutup. Mila Allah Subhanahu wa taala niki menganugerahkan kepada manusia dengan anugerah ingkang sanes nabi, tapi anugerahipun menika anugerah kewalian. Ya. Jadi Allah mengangkat manusia yang dikehendakinya niki sebagai wali, ya, sebagai wali. Nah, Allah menika membekali kalian para wali niki nggih ingkang dipun wastani keramat, ya, keramatul aulia, nanti dibahas dalam pembahasan setelahnya sebetulnya. Nah, keramat ini merupakan kejadian yang luar biasa juga kepada seseorang atau kepada wali, kepada seorang yang tidak mendakwakan dirinya sebagai nabi. Ya. Nah, keramat aulia yang Allah berikan niki dapat berbentuk ijabahnya doa, nek ndonga niku cespleng ya. Kaya sinten nggih Syekhul Khalil niku nate Pak. Ya, nate dipun sewuni kalian masyarakat. Niki ceritane nggih tuku fiktif, tuku leres boten pati paham. Nah, cara ngene kula nggih, tiyang ingkang kaleres nanam duren.
Tapi setiap duren niku mateng ical, mateng ical. Mateng ical. Yang menika sowan, Mbah kula niki gadah duren kok colongi tiang terus. Lah kalares Mbah Khalil saat niku siwek mulang nahu babipun fangil. Ya. Murang nahu babipun fangil. Dadi yang menika nyuwun donga kalian Mbah dipun paringi donga niku namung kalimate nggih koma zaitun. Koma ngatik sapa zaitun zait. Wis iki dislempetaken nang wit durene. Temenan kondur saking nggone Mbah Khalil Bangkalan kertas menika dipun slempetaken sonten-sonten do enjing-enjing. Tiang sing nyolong niku nggih namung tengerku ngadeg mawon. Nggih ngadeg mboten saged mlampah, mboten saged melajar. Begitu piyambake nyepeng duren setunggal, ngadeg mboten saged bergerak. Utawa sing cara bahasa Inggris ya kena kami tunggeng ya, kena kami tunggeng. Dan iki di antara keramat walinya Simbah Khalil Bangkalan menika ijabatud doa. Ada juga yang keramatnya dengan kemunculan makanan ya, tanpa sebab usaha, tanpa sebab yang jelas. Ini juga ada hubungannya dengan doa ya, seperti Wali Jabal Haban. Ini nggih cicik-cicik muncul panganan atau kemunculan air dalam kondisi ingkang susah. Atau ada lagi yang sifatnya toyul ardi, menempuh jarak yang tertentu dalam tempo yang singkat-singkatnya. Dan macam-macam. Ada yang selamat dari intean, ada yang bisa mendengar petunjuk dari hatif atau suara tanpa rupa. Ya, niki keramat-keramat para wali. Sebagaimana Abdul Qasim Al-Quraisy dalam kitab Risalah Al-Quraisyah. Nah, keramat wali menika ada yang memang diangkat di dalam Al-Qur'an. Mula teng kitab iki dipun dikaten fi fadlil auliyai wa subuti karomatin minal kitab. Ya, ketetapan wali, keramatnya para wali di dalam Al-Qur'an. Kita mengertosi dalam cerita yang indah di dalam menjelang kelahiran Nabi Yesus niki ibunipun Maryam niki ketinggal atau ketahuan ia menjadi wali sebabnya piyambakipun menika angsal makanan yang di luar musimnya. Zaman biyen niku ora ono COD-an. Dudu musim mangga, dudu musim pelem kok. Piyambake ono panganan pelem nang sandinge. Tidak ada musim anggur, kok ono anggur mawi anyar. Ya, dan ini keramat yang diangkat di dalam Al-Quran. Atau keramat Ashabul Kahfi, tidur 309 tahun. Lo turu kok 300 tahun. Lo niki lak keramat. Turu telung dinamon geger sampun bengkek sampun lara macam-macam niki 309 tahun. Atau keramatnya Nabi Khidir. Keramatnya Nabi Khidir diangkat dalam Al-Quran. Rekor Nabi Khidir dengan Nabi Musa alaihissalam ngerti ya, bahwa nanti akan para perampok yang rampok kepada perahu-perahu yang baik, maka itu dipatahkan. Ngerti bahwa di dalam rumah itu ada harta yang terpendam bagi anak yatim piatu sehingga dibangunkan. Ini keramat yang diangkat di dalam Al-Quran. Nah, keramat lalu yang diangkat di dalam hadis ini kata kaya hadis yang menceritakan tentang Jurej saat ia sholat dipanggil oleh ibunya yang meskipun boten semaur, ibunya kemudian bilang ojo ngatekan Jurej mati nek urung ngerti raine kutis raine upruk kutis lah dituku nang wektu artis. Utawa
cerita tentang anak bayi yang bisa berbicara kepada ibunya terkait dengan cita-citanya anak itu kelak. Ana wong ganteng ibune ngomong, "Nak, kowe dadi wong kaya ngono ya." "Emoh." Jawab malah, "Emoh." "Emoh, Bu." Nah, terus ana wong elek, cara ngrikine nggih tukang lintur sampah, liwat sandinge, "Nak, aja nganti ya uripmu kaya iku." Jawabipun, "Aku kepengin kaya ngono, Bu." Basa ditakoni, "Lah kok ngono, Nak?" Jawabane, "Kae sing ganteng, tumpakane mobil Alphard, ning penggaweane elek, dunyane ora halal, korupsi, kan macam-macam. Lah wong sing ngitor iku buatine bersih, ora hasud karo tangga, nrimo dengan apa yang diberikan oleh Allah." Ini satu catatan tentang keramat-keramat para wali yang tercatat di dalam hadis. Insya Allah keramat hadis dan Al-Quran yang dicatat, yang mencatat tentang keramat niki maka badhe dipun teraken saat terasipun. Lala maca sapa Kanjeng Nabi al ayata ingkilah ayat sipate ayat al-madhkurata kang den tuturupane ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Wa dhuhurul karamatu utawi pertelane pira-pira keramat ngal auliya ing atase pira-pira wali kuja izun menang naklan ing dalam sarang akal. Wa wakingunan terjadi naklan kelawan dalil nakli. Ya seperti ingkang kula aturaken keramatnya Maryam, keramatnya Nabi Isa juga disebutkan. Keramatnya Nabi Musa. Ama jawa zuhutana pun menange zuhuril karomat ngaklan secara ngakal iku fali anau krono temen satu ne zuhurul karomat iku laisa bi mustakhilin fi kudratillah. Lah keramat itu secara akal ke hukumnya jais atau menang boleh saja terjadi. Karena itu, ya, karena wujudnya keramat adalah sesuatu yang bukan mustahil bagi Allah. Sesuatu yang bukan mustahil dalam kekuasaan Allah. Ora nono sifat mohale Allah ingkang monin unen menika Allah mohal ila ijadil karomat, mboten wonten. Mohale Gusti Allah nggih ngadam terus hudus, wujud kita mbako, fana, terus mumasalatul lil hawadis, ya sewalike sifat wajib sing 20 niku. Baluwa balik utawi wujudul karomat iku mingku belil mumkinat saking kelompoke pira-pira perkara kang mungkin terjadi. Kaduhuril mujizatil anbiya'i kaya dene pertelane mujizate para nabi. Kala nabi itu diberi mujizat, ya. Dan wujudnya mujizat itu adalah barang sesuatu yang mungkinat, maka sama juga dengan karomat. Walayal jamulan ora tetap minjawajia saking menange karomat babukung yalan terjadine karomat opo sing ora wenang utawa opo sing ora tetap muhalun perkara kamuhal. Dengan sesuatu yang mungkin terjadi dan bahkan sudah terjadi, ini adalah menjadi muhal. Wa kullu ma hadza sa'nuhu fa wa zaizul wuku wa kullu ma tiskabane barang rupane hadza ikilah wujudul karomat atau zuhurul karomat iku sa'nuhu tawik kelakuane kul fa wa mukone kullu ma iku jaizul wukungi wenang terjadine wa tawi keramat iku sabitatun tetep lahum kadue aulia fil hayati ing dalam nalikane urip wa ba'dal mauti lan nalikane mati. Sing hebate niki nggih keramate para wali menika mboten mungkote. Mboten mungkote nalika piyambake mati. Sinoso pecah kita si wonten keramate. Keramate para wali-wali songo niki hebatnya luar biasa. Lha wong mati ngundang kepungan isuk sorawan bengi terus-terusan padha teka.
mawi taunan abad-abadan. Niki keramat kama dhahaba ilaihi jumhuru ahli sunnah, sebagaimana pendapat yang dipilih oleh ahli sunnah. Walaisa fi madhab minal madhabil arba'a qaulun binafiyah. Tidak ada satu madhab dari 4 madhab yang menafikan tentang keramat ba'dal mauti, setelah matinya para wali. Bal zuhuruha hina idin, balik utai pertanyaan keramat hina idin nalikane sausai matiku aula lebih utama. Kenapa lebih hebat? Li ana nafsa krono temese nafsu to awak-awak to ruh hina idin nalikane wis mati iku dofiatun bersimnal akdar, saking pira-pira reget. Napa malih wali sasampunipun pejam menika langkung bersih. Nalikane urip yo kadang wonten krentek, wonten hawa nafsu sekedik-sekedik. Wali dalan karena are sofiatun kilatin tika akan man lam tadhkur karomatu pada mautih. Bisa pawong iku lan tadhurora pertelo apa karomatu kramate man pada mauti sause mati man. Kama kanat kaya ule wis ana apa kramat fi hayati dalam urip paman. Ya falaisa mongko ora ana sapa man, ora ana iku bisa dikin kelawan wong kang temen. Ana wong maune nalikane sugeng keramat luar biasa. Seketika mati gak mentu kramate babar blas. Barangkali keramat yang ada saat hidupnya adalah keramat gandul. Keramat nganggo bantuan makhluk gaib. Iso nebak wong pancen duwe intelijen jin lan macem-macem. Nah, keramat sing wujud menika sanes murni saking ngersanipun Allah, tapi bisabipun piyambak kalian makhluk Allah. Mungkin piyambakipun bersomat kepada makhluk, i'timad kepada makhluk, bahkan bersandar kalian makhluk. Kadang ugi piyambakipun bisa sirik kepada makhluk. Nangudzubillah min dalik. Tapi nanti di dalam keterangan yang seterusnya ada keramat yang paling tinggi, yaitu dawamut taufiq litongat wal ngismati nganil ma'asi wal mukhalifat. Wonten ing kitab Al-Quraisy ya. Kitab karangan saking Abdul Qasim Al-Quraisy yaitu Risalatul Quraisyah, bahwa wa alamana min ajal karamat allati takunul auliya'i dawamut taufiqi litongat. Ketahuilah bahwa keramat yang paling mulia bagi para wali niku nggih dawamut taufik, istiqomah ulep yang begipun bisa melaksanakan litongati maring tongat wal ismati nganil ma'asiyati wal mukhalifat, dan menjaga diri berlindung dari kemaksiatan dan pelanggaran. Berarti keramat niku nggih bukan hanya menjadikan kejadian di luar kelaziman seseorang sebagai teridentifikasi atas keahlian, tetapi yang patut diperhitungkan sebagai keramat para wali adalah taufik Allah pada seorang yang membuat terus-menerus bisa ibadah terang, bisa mangkat masjid, hutan pun tetap mangkat, sugi, syukur karo pangeran, atne zikir, melarat, gitu tetap iso syukur karo pangeran, atine ora lali zikir. Yang luas, ya, pengertian yang luas ya bahwa keramat niku nggih sing paling hebat wong sing iso ibadah derek dawu lan tiyang ingkang iso menghindar dari larangan lan maksiat wonten ing atau di hadapan Allah Subhanahu wa taala.